Keparenga kula temangaken asma kula Ardin Pradika utawa biasa dipanggil Ardin. Kula anak pertama saka rong sedulur. Kula lair ing Wonosobo tanggal 2 Agustus taun 2007. Lan sakmenika kula kelas 11 SMK ing SMK Negeri Setunggal Wonosobo. Ing sekolah iki kula njupuk jurusan TKJ utawa kang biasa diarani Teknik Komputer Jaringan. Alamat kula wonten ing Wonojaya, Pamurta, Wonosobo. Ing jurusan iki kula gadah kalawihan yaiku bisa ndamel kabel sing kanggo nyambung menyang jaringan internet. Mboten lali kalih kekurangan sing wonten yaiku kula dereng paham materi Debian 12. Lan kula bisa nulungi kanca nalika kancane kula ngalami masalah utawa kesulitan. Nalika kondisine kula lagi kurang apik utawa ngalami masalah, kula milih meneng kanggo nenangake suasana supaya kula mboten ganggu kancane kula. Lan kula bisa kerja sama tim utawa bagi wektu kanggo ngarep tugas utawa nglakoni kegiatan bareng-bareng. Mekaten matur nuwun.